lo iki Ivan Agro Audio Sound System, terima kasih. Juga ada serah foto di jantung matur sembah nuwun.
sembah nuwun Bapak Yanto. Mugi berkah nggih Bapak. Amin. Ayo sak isin. Yo. Gajah mungkur campur sanya Wonogiri. Kerja bareng bersama Ivana Pro Audio Sound System. Juragan bakso. Juga cerah foto Ci Jantung. Mas Tri matur sembah nuwun. Ae. Ah. Oh ora usah ngarep-arep hae ne. Wis dilunasi soalnya. Oh wis lunas. Oh wis. Iki berarti rati. Wis ora nganggo hae. Wis ora nganggo hae terus pokoke. Sedih aku pahit iki. Enak ya ngono ku yo. Ya lanjut. Rasa tresno ora saya sepi saya tangan rasa watan kowe rambending sadyan aku wong sing ora duwe iya gajah mungkin
ada Ivana Pro Audio Sound System. Juga serah foto Ci Jantung. Ada monggo. Bos Deli. Dia anak buah pengemis kabeh. Gajah Timur Sapar Sari.
banyak Bapak. Mau bersedia saya apa jok-joki ngono jenenge apa ya? Tak. Loh jangan Pak, wong saya 50 itu udah murah banget ketimbang saya 100.000 milih mana ya. Lah nggih, terima kasih Pak. Masyaallah. Mangga Pak, yuk lanjut. Kadang-kadang iki kula mingkem saestu. Jan-jane kowe neng Asik, aku sancang riyan atiku sujono kowe kancan. kowe kancan karo Ya Mas, monggo yuk. Mriki oke. Solo gajah mungkur iki. Bapak mah nggak berani ini. dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning kawang nganti lingsir sengenge ono dene aku nunggu kowe Ini yang bos Bapak no berarti tadi aturan. Nah, nggih. Bapak lagunya apa nih? Bablasnya apa, Pak? Nggak berani ada istrinya. Ada istri pacar. Jan-jane kowe Ya. neng